Kepriye Ju? Piye to? Wis mau. Hari kau ngomong karo sapa? Ge ngomong korban ge. Sikrah ge. Walah, ayo wis nya. Kuwi Turuni barangnya main apa carane ge? ayo saya ki eling ngenteni. Iya coba tak pegang iki. Ayo wis monggo. Lah iki PPKM ya wis ora syuting iki. Oh iya. Ayo syuting mana toh? Iya ayo. Ayo agendakan. Kapan? Ya kapan toh? Selesai. Ya nek nyong selo. Hasilane kapan? Ya kapan-kapan arek udan. Opo Sik nyong kepoyo ki, nyong kepoyo ki. Iya apa nguyuang ta? Lah ya Allah kok blas ana wong krasa ngising mbok krasa ngoyo. Ndang ana. Hei ana hei. Priye mandek? Kepriye iki solek kepoyo ki? Bayar. Piro? Oke. Apa kuwi SNWC? Standar Nasional WC Indonesia. Maksudnya kepriye kowe? Ayo ki standar regane standar WC Indonesia. Waduh, Diwaca krasa ngoyo 15.000. nyong kepoyo ini duitnya kurang kepiye? Ya wis gorenge juta piro lah. Oke. Tak susuki. Ya, Nah, wis. ayo ah, cepat. Hei. Kuwi temen wis. Banyune ra ono ki. Ayo cari sapa bayar ana wis wis Ora ono, wis. Ah, suwi ngoyo pon ngopo jane ki ya Allah. Ka bener rasa ngising. Priye? Hei, Sik, gini sik. ya Allah, bayar kok baline. Lega yuhu. Priye cewoke cidhe nang kene? Tak peper sih. Ya Allah. Bayar. Asmen WC iki apa artinya? SNWCI, Standar Nasional WC Indonesia. Ngono. Iya. Oke. Kencing BAB mandi nunut raup. Kencing 15.000, BAB 20.000, mandi 30.000, nunut raup 7.500. Coba tulisan babe iki apa? BAB, mbok yo rada mikir ki, iso maca apa ora? Ya Allah. BAB ngomong to. Ha iku 20.000 gene. Wis rasa tokan takon bayar 35. Ayo wis ra sida ya tak jukone ampase kok. Ayo wis kono gogoy ampase. Terima kasih matur suwun sudah menonton video kita. Jasusus Channel, jangan lupa apa? Like, comment, and subscribe. Oke. Share yo, Matur selalu suwun. share. Oke, Bos. Wirang video amarga PPKM pernah perhatian kemudian menghilang. Yes.